Si atine muson di antarane maca bismillah alhamdulillah terus nerangke pokok-pokok isine kitab. Terus awal ini dijlentrehke bahwa kitab iki sing ngarep pisanan iki sapa. Terus disarai dijembarke keterangan. Lo diterangke mulai saka jenenge kitab kuwi sama itu bi ismain ahadma fatul qarib al-mujid fi syarhi al-fad taqrib. Di kitab iki asline ana jeneng loro, siji Fathul Qorib al-Mujib. Fathul Qorib al-Mujib kuwi nyarai kitab takrib, asline takrib cilik dijembarke nganggo Fathul Qorib al-Mujib. Jeneng nomor loro ya kuwi Al-Qaulul Mukhtar fi Syarhi Ghayatil Ikhtisar. Kuwi jenenge tapi jeneng sing nomor loro kuwi ora patek kondang. Kondang sing takrib karo Fathul Qorib. Ghayatil Ikhtisar. Qala Syekh Imam Thayyib wa yustaharu aidan bi Abi Suja. Syekh Abu Thayyib kuwi kondang kanthi jeneng Abi Suja. Syihabul Millah Waddin Ahmad bin Husain bin Ahmad Al-Asfahani. Jeneng komplite ya kuwi Syihabuddin Al-Millah Ahmad bin Husain ibnu Ahmad Al-Asfihani. Al-Asfihani jeneng daerah ning Iran. Syaqallahu sarahu sabibar rahmah. Cara apa kanjeng Nabi ya iki istilah-istilah donga mulyake. Contohnya ning kita berjanji ya ana atirillahumma qabrul karim bi arfin syadim taslim. Nek manakib ono Allahumma nafahati ridwan saterusé. Sapa muga-muga nyirami sawala sara ing kuburane Syekh Abi Suja. Sahibur Rahmah wa ridwan asnal a'la firadisil jinan. Yes kuwi tekan kene iki nerangke sapa asline sing nganggit kitab ini. Terus dijembar-jembar. Terus lagi ngawiti nganggo bismillahirrahmanirrahim kuwi awal anggitan atau tulisan. Kitab hada wallahu kitab iki hada ya kitab. Nah saya nerangke lafal bismillah wallahu ta'ala Allah iku ismun dzat jeneng kedue zat al-wajibil wujud sing wajib anane. Rahman iku ablagu minar rahim. Nah, sifat Rahman kuwi luwih katok tinimbangane sifat Rahim. Mula nek ning ilmu tauhid le maknani Ar-Rahman kuwi maknane zat kang maha apa welas asih. Rahim maha asih. Bedane apa? Nek welas kuwi kabeh makhluk diwelasi. Kafir, muslim, iman, ora kabeh diwelasi. Lah nek rahim kuwi sing diasi ming sing iman to nang akhirat. Terus alhamdulillah. Lafal alhamdulillah diterangke wa as-sana. Lafal alhamdulillah maknane ngalem. Ngalem ngatasi Allah. Ya nek ngalem bil jamil mestine nganggo sifat bagus, ora ana ngalem kok nganggo sifat elek. Lah le ngalem ngono mau alasane apa? Ala jihadi ta'zim mergo le amri ngegungake hormat. Mau ngalem kan kadang kala ana wong ki ngalem krana ngenyek kuwi ana. Ngalem sing cara saiki bahasane bahasa sarkas. Ngalem janjane mafhume ngenyek. Ini nek alhamdulillah jelas ngalem sing tujuane ta'zim.
Rabbi ai Malik. Maknane Rabbil alamin. Rabbi yo sing ngratoni, sing nguasani. Al alamina. Ngalam kabeh. Lafal alamin bi fathil lam, lawan diwaca fathah lam. Wa ya alamin iku kama qala Ibnu Malik. Lafal alamin kuwi kaya sing diterangke Imam Ibnu Malik nang kitab Alfiyah sini. Ismu jam'in khosin. Isim jamak sing tertentu. Biman yaqilu. Jadi alamin kuwi jamak itu kumpulan sing ditentokke wong-wong sing diakal. Janjane ngono. Gimana? La jam'un dudu jamak wa mufradu alamun bi fathil lam. Ngalamin iki dudu jamake lafal alamun ngono lho. Nek ngalamun sing di fathah lame di anau ismu alamin li ismun amin lima siwallah. Nek alamun kuwi isim atau jeneng sebuah nama sing sifate umum. Sifate umum sing sak liyane Gusti Allah. Kuwi alamun. Nek ngalamin kuwi jamun khosin biman yakin. Kuwi cara pendapate Imam Ibnu Malik sing ngangge kitab Alfiyah itu Andalusia wong Spanyol. Udah dijlentrehke ngon bab nahwu atau tata bahasane dadi adoh banget. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Nabi. Rahmat salam ketemuan dengan Muhammad an-nabi sing dadi nabi. Lafal an-nabi huwa bil hamzi wa tarkuhu. Dadi lafal an-nabi karo lafal nabi maksude nganggo al karo ora ngono. Pi padha maknane. Ya kuwi insanun menungso. Hauha ilai bisyar'in ya'malu bi. Sing jenenge nabi kuwi ya menungso sing diparingi wahyu dening Allah, isine wahyu kuwi syariat sing dikon nglakoni dheweke. Wa ilam yu'mar bitablif lan senajan dheweke kuwi ora diperintah dikon nyebarke, dikon nekake ning umate. Dadi wong kok diparingi wahyu kon nglakoni wahyu sing isine syariat kuwi jenenge nabi. Nah nabi kuwi jumlahe akeh banget. Nek nabi sak donya plus rasul kuwi jumlah komplete ana 124.000 nabi rasul. Nek nabi nek rasul tok kuwi jumlahe ana 313. Dadi wong sing diparingi wahyu kon nglakoni terus kon ngejak utawa nyampeke wahyu maning umate berkewajiban tabligh kuwi ana wong 313. Fa in umira bitabligh fa nabiyyun wa rasulun. Nek wong dinehi wahyu terus dheweke kon nglakoni terus kon nekake ning umate kuwi jenengane nabi lan rasul. Maka nek rasul mesti nabi, tapi nek nabi ora mesti rasul. Wal makna utai maknane nabi yunsyu. Aidan. Wal makna yunsyu sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alaihi. Maksudnya sallallahu salam mau ya kuwi yunsyu. Asyara bidalika ila anna jumlatus shalah khabariyah lafdun insya'iyah maknan wala iswan takuna mesti kuwi jumlah ismiyah lan jumlah khabariyah. Terus saiki ngoncai jeneng Muhammad wa Muhammadun telah iku alamun isim ngalam. Isim ngalam apa kata benda sing wis didadekke sebuah nama jenenge isim ngalam. Iki namanya
nahwu ora mlajari nahwu le paham ya. Mangkulun min ismi maf'ul. Aslinya saka isim maf'ul saka kata-kata hamida yahmadu ahmadan muhammadan mahmudun hamidun kuwi apa mustaq utawa citakane lafal saka hamida yahmadu nek ahmada yahmadu. Asli isim maf'ul maknane hamidai maknane muji, nek mahmudun kuwi wong sing den puji. Nek Ahmad yahmidu dadi Muhammadun kuwi dipindah saka isim maf'ul sing maknane saka padha karo saka mahmudun. Itu maknane ya wong sing dipuji. Tetapi lafal Muhammad kuwi wis dadi sebuah nama. Sing artine nganggo arti isim maf'ul ya kuwi wong sing den puji. Al mudha'aful aini dadi Mahmudun Muhammadun mime di tasdid mim ki jenengane ain fi'il nek carane wazan fa'ala yaf'al. Wa nabi badalun minhu a'atfu bayanin dene an-nabi kuwi dibadal saka lafal Muhammad. Mesti kanjeng Nabi Muhammad ki yo nabi iki dikarepke ning ngene ya Muhammad kuwi jenenge badal. Dene muni badali kalimat ngarep lumburine maknane padha sing dikarepe. A'atfu bayan to dingatofke bayan ya kena Muhammadun nabi. Maksude lafal nabi itu maknane kedudukannya jadi bayan itu apa? Kalimat yang menerangkan kalimat ngarepe. Muhammad sapa to? Muhammad nabi. Oh, Muhammad itu nabi. Mergo jeneng Muhammad kan wakeh misalnya. Iki jenenge ngatof bayan. Wa ala aliyat tahirin. Lan sholawate ya muga-muga terima kasih keluarga Nabi. Nah, saiki dibahas keluarga Nabi iki sapa to? Keluarga Nabi ki sapa? Hum kama qala Asy-Syafi'i aqaribuhu al-mu'minun min Bani Hasyim wa Banil Muthalib. Cara pendapat Imam Syafi'i sing dianggep keluargane Kanjeng Nabi ku ya kerabat. Kerabat iki artine wong sing duwe hubungan darah. Ana hubungan kekerabatan, tetapi itu tertentu wong-wong sing iman saka Bani Hasyim lan Bani Muthalib. Bani Hasyim sapa ya tidak turune Mbah Kyai Hasyim kan nek durut-durutke munggah kan ya Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hasyim bin Kilab bin Manaf sak terus. Tetapi senajan kuwi ana hubungan kerabat kanjeng Nabi sing dianggep keluarga ya ming sing iman, nek ora iman ya ora masuk kategori keluarga. Maksude ora masuk kategori sing melu diwacake selawat iki. Nah, terbukti Abu Jahal, Abu Lahab ora sedulure kanjeng Nabi kabeh ya. Ada hubungan kerabat wong jelas tunggale bapakne. Tapi gandeng ora iman ya ora masuk. Masuk dari keluarga. Nah, kan ditambahin iki alihi tahirin iki. Nah, kuwi tak Kang Gusti Allah sing. Wa qila wahtaru an-Nawawi. Tetapi juga selain Imam Syafi'i ada juga ulama berpendapat. Maka diarani qila maknane jarene, ngono. Nek muni jarene kuwi jajane ora patek kuat. Bab saka sapane iku ora jelas. Jadi nek cara Imam Syafi'i berpendapat keluarga Kanjeng Nabi yang tidak turune Kyai Hasyim karo Kyai Abdul Muthalib. Sing iman-iman, sing ora ya ora. Tetapi ada juga sing berpendapat bahwa sing jenengane keluargane Kanjeng Nabi iki annahum kullu muslimin.
Jeneng keluarga Nabi kabeh wong Islam ya keluargane Kanjeng Nabi. Alasane la'ala menawa-menawa dasare adalah wa yutahhirukum tathira. Apa ayat? Tung selawat niku. Ya. Malaikatu. Yutahhirukum tathira ngono kae lho. Yutahhirukum kum ki lak kabeh kowe wong Islam. Jadi tidak tertentu ning kerabate Bani Hasyim lan Bani Muthalib. Lah pendapat sing kaya ngono iki sing dipilih karo Imam Nawawi. Imam Nawawi sapa imam sing ditriya sholihin iki sing adkar. Nawawi ulama terkemuka ahli fikih tetapi periode buri telah jauh dari periode Imam Syafi'i, Imam Nawawi. Yes. Wa ala sahabati lan wacan selati yang atasnya sahabat. Lafal sahabati iku jamu sahibin Nabi. Jamae sahabat dengan Nabi. Di ajmaina yo sekabehane. Lafal ajma'an iku takkidun li sahabati. Dan kriteria sahabat piye? Sahabat ya wong sing tau petuk Kanjeng Nabi dan beriman. Jenenge kelas sahabat. Takkid ki ambane napa ya? Takkid nguatke. Nguatke dadi lafal ajma'in iki maknane kan ning cara ning nahwu jenenge kalimah taukid. Jadi lafal sahabatihi kuwi janjane wis jamak. Wis jamak, wis maknane wis pira-pira sahabate maksudnya karepe sekabehane sahabate. Tapi urung mantep nek mung pira-pira kuwi. Bisa ditambahi muni ajmain. Pokoke kabeh. Nek mufrate kan kudune sahib. Nek sahib maknane sahabat siji. Nek sahabati utawa ashabi maknane pira-pira sahabat. Dan sing garap pira-pira yo akeh. Tapi kadang akeh kuwi kan urung bimakna jam'i, urung bimakna kulun utawa urung iso ngentekke. Kula taukid dikuatke nganggo kata-kata ajmain maknane yo kabeh. Kuwi maknane jenengane kalimat taukid.